Lo. Yo. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Ya. Ayo nduk. Mula padha sing ati-ati nger para Sri Kandi. Kan sampun lumut wonten sak jroning alun-alun dalu punika. Ayo lo Mas Agus. Yo. Lo. Ayo nger. Lo. Yo. Ayo dong hati-hati lo. Ayo. Ayo. Ayo nger. Ye. Ya, Jos. Kaya ngene. Lo. Sopo dek iki piye dek weke sopo dek iki piye dek weke sopo dek iki piye weke sopo dek mestine ana sing duwe iki piye Pastine on
ayo weh nah ye la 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 was yo cho yo ao yo Masuk terus. ayo ger alon-alon Oh ayo. ya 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 masuk Lo. Yo Jos. Dulur-dulur iku tepang uga ingkang ditepang. Yo. Iki kok dagangane Sri Kandi Wahyu Turangga Muda. Yo. Ho. So. ye Yo. Ada lewat dulu ya Pak.
ora? Ya ngombe-ngombe ngono lho, Dik. Kelopokan Pak, terus bae bisa. Kelopokan. Ya wis dilanjut ya. Oke. Sabda Pandit Rintik-rintik hujan di malam hari sayang, kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Ayo memuji murih bisa kasembadan, urip bebrayan nganti tekan besok kejaman. La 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 la. Oh cinta kaya itu asik.
Yo. Yo. Bos. Yo. Katuran Wilujeng Dalu lan ugi Wilujeng Pinara Pak Udi kalian Mas Ali dari keluarga besar Giri Budaya Masuk Mbah Mandar tinggi Aho wes suwe lho iki wes suwe ayo ger pas Yo